Bandeng tanah mertabu mantana mebrendeng jodoh tangan mata-mata sangat lesokan kini golong. Kanane kaki Prabu Baladewa ya Prasana ya Karsana ya Karwasi Jaladara Sejagal tebelna ekoletna sosok kaki nggal kaki Prabu Baladewa bengkah majumu kan mangun diwangsa. Iku bagaimana kalau salak begitu kan? Jadi kalau bikin salak, pakai kalau sih, darah, kok ciri-ciri darah. Aku ada orang cewek yang bisa bujule siapa gitu? Jomblo, bos norit tuh, mati di kaki jomblo. Tangan, tambah kering aja. Mati dia, mati dia. Ketinggian karangan bojo loro kinarya jodoh yana bojo loro kinarya jodoh. Gene gaya nang mripada papayur lamun baya malaikat mau digabut planetatiku malaikat Ijrail nek kewayangan cara ngono Bathara Yama Dipati iki dhisik pun dijabut nyawa kula bakapan cilik-cilik sing kita kuliah bermari kuliah jadi tanggungan sing gerang pun dijabut iki
aku dicabut iki ya kabeh iki cara utangan ya tanpa diakeh. Lah apa sing nyawuri? Lah nek mau dicabut iki lho. Kok kenemen Pak Bodo. Kok jariku ya gak nemen-nemen biasa-biasa ngene sak bagiane mesti oleh kecokot dalem. Aduh, mangan pembujur kare. Yo ngono ae temen. Padahal reang iki cara ngono, kumpul malah bola-bali Landara Pandhawa putra Pandhawa iku cara kok jajak putra Pandhawa, aja jajak Pandhawa, mbahne Pandhawa, buyute Pandhawa, reang iku cara ngono oleh belani. Bebasan tak kemping kaya dene nyusoni kucing mari bayane lho. Oh, gak kau yang tak mati lah, ngerti mati terus ya. Oh, jono juga pengenjalan untuk ini. Yang tak mati gisi aja, lapo juga uncal kerbuk-kerbuk ini. Mari gini. Ya udah. Nek kaya ngene lha ngono jarku lha yo ilingo. Au. Yen nggih kawontenan kotak jala lindi kocake Gunung Pradempo. Segare mangun diwa udah depaning peti mocakaken wong kayangan alang-alang kumikir. Positen yang mandek kekayaan alang-alang militan kocang bambang wisangane Parisa Jata pikiru. Sak ngono sapa sing mati iki? Iku dhisik. Nek mati yo gak ngomong lagi, ada yang bisa ngomong ini. Ya itu jomblo. Wong iki iki diarani Sangjang Wayang. Kadipta saka ayang-ayangan yaitu Kira Semar Dewa lho. Ya kala-kala dewa, kala-kala Gedawa, kala-kala Geda. Kita ngomong reng uripno lah ngono. Reng iki lho uripno. Ya kan gletak kaya ngene iki lho. Lah nyarani kok wis urip bae iso ngomong. Lho, ketoke urip tapi boten iki mboten urip diketoke sawangane. Sawangane. Lah kok carane? Lah, reng iki dhewe dijemok. Lik ngene lho. Ya jemok iki ae. Terus, betul yang urip, sing ndi dijemok. Biasanya demene golek lah kok ana bagian tertentu gitu kan dhewe jemok lah demene. Iya jemok. Oh jadi dari dewa sing jawantah. Ya tak jemoki jemok. Lho lah kok guru ngene. Dereng sampe golek mon. Mungkin enten sing bagian tertentu iki rada genjel lagi napa ning urip rene.
Kene dereng kira ajeng. Kamu lu oleh nyetrum dheweke kebanter ngantek jubul ya. Loh, ngantek jubul, oleh nyetrum kebanter. Rika kena apa joblo? Boten kaya Dewi Ndara. Remi bot-bote ditaniki adik. Adik kau diadik sih. Apa kahanane yaiku? Wah Semar iku kaya dene yaiku Semar Bagong Kalabesut nggih tapi Mandera mau duweni anak malih anak-anak pupon iki jenenge Bambang Semedi. Niku arek nemu niki, arek nemu. Lah niku kancik dewasa niku njaluk rabi lah ngoten nah. Sing rabi utawa sing kersane sing dikarepno. Lah sing dikarepaken niku nggih niku sesilih Dewi Loro Temon. Putrane sapa? Niku putra-putra Pupon kali Ndara Kresna lho. Lah terus Ndara pungkasane reyang nglamar nang Diworawati bareng kali Ndara niki napa Baladewa. Pun dijopokan rame pun mangke yang pegel kabeh. Lah terus, tapi yang boten lega boten lila nek ana gawe gawe wirat karo Ndara Baladewa. Ya kok gawe sak wira-wira. Oh, ngono ya. Pak, diramu tak turun tapi sepisan tok aku mari turun terus bali ya. Loh. Mari turun balik, lakin reang. Ane, engko karo. Ya. Dewek niki reang sampe gawe sampe dadekne wong sing lunga cek ngalahno Baladewa, ngoten lho. Iya jomblo tapi tak tolong pisan tok. Tak dadane wulunge sampe aku balik ana sesanggeman sing perlu tak ayahi ana kanane alang-alang kumitir. Ya kan iso balik. Ya mbok iso balik kagak. Boten nama-nama pokok sing ganteng. Datane gak balik, rek tak mlebu pasar Tanjung kan apa pun nek ganteng boten wilang. Lho. Lho niku lho. Nek perlu anduk soto nang lore kali, nang lore kira tempat dalan iki lho. Nek yang wujud ganteng, gak wirang, tidak memalukan. Gak ngerti. Ya wis meneng aja lho. Oh iya. Dan ningaken cipta-ciptane. Bambang wis sageni mandung mangun diwangsa. Ical wujude mangun diwangsa. Wujud ganteng kan pekik karyane joglo itu. Siramu kaya dijambe sinigar kelawan aku jomblo. Nggih ta? Iya jomblo. Ini karena kocok-kocok tuwil kaya apa ini. Kocok-kocok pecah-pecah titik tak dari ngilu. Wis masa bodho jomblo. Aku wis kondo siramu tak turunan sepisan tok aku bali makayan alang-alang kuwi. Nggih Ndara, matur nuwun Ndara. Mati jomblo siramu jomblo.
Gembel dari si Jaya, ayo keluar, wah kaya ngopo ta. Bagus iki sapa? Aku kanane Bambang Mayang Seta aku. Bambang Mayang Seta. Iya paling kaya ngono. Kon ngerti nggih jeneng Bambang Mayang Seta karepe ya apa? Yo gak karep. Yo ngene iki. Bambang Mayang Seta Bambang ku bagus. Mayang saka tembung sekar mayang. Ateges duweni wong urip duwe loro sekembaran tujuane ana awan bengi ana ireng ana putih ana apik lan ana ala. Lah Seta iku tembung putih. Mesti digawe jeneng Bambang Mayang Seta iku kawujudane awake iku putih. Lah kok siang jeneng Bambang Mayang Seta iku. Kamu kok siram kawujudan kuning-kuning koyo ngene kok gawe Mayang Seta. Banyak karepku sen aku gak gawe jeneng anak-anakku dhewe. Wong lakone nyepet gawe iki mang kok dadur sore mang kok. Ayo, Badar. Jomblo, Badar. Waduh, kok ngene ya, mereka goreng entek-entek bawa bola dewa. Kok dipisah. Ini seluyun ngene ae. Dia darah. Karena kok kan sering temen karo Kakang Prabowo Dewa nggih ora temen cara ren bon lega ngono lho. Jake tak durung-durung iku wae. Dadan dheweke bisa. Aling-aling kaya apa? Duh. Kakang Prabowo Dewa klan mangun diwasa. Iya le, jomblo. Nggih. Kawula kanane yaiku putriku Endang Loro Temon iki duweni panyuwunan. Sok sapa sing sanggo sasran yaiku negak papat cacah iki petang cacah iki bakal diterima yaiku Boyong Dewi Loro Temon Endang Loro Temon iku mau. Sing pisan ingkang angka sepindhah kaunane sasranipun putriku Endang Loro Temon mangke kanane ngarake manten kedah nitih kereta kencana. Ingkang angka kalih kawontenaning penganten kedah gadah. Sasran nggih menika gajah sing bisa tata jalma. Jomblo nggih. Gajah sing bisa tata jalma, gajah sing iso ngomong. Sing nomor 3, sing nomor 3 Kakang. Nggih menika ananing mawi cucuk lampah Wanara Seta kang bisa tata jalma. Cucuk lampah niku jane rambut iku. Iku lak cucuk mentul iki ngene. Sing dhuwur rambut iku digawe iku jenenge cucuk mentul. Mentul ya, cucuk mentul. Iku dhuwure rambut. Lan cucuk lampah iku njuk kene mangkat sing ngarepe narupa ana sing kaya bandhet kaca sing gedhe saiki cucuk lampah. Lah iki cucuk lampah yaiku Wanara Seta sing iso tata jalma. Nggih. Lah sak banyune yaiku sing nomor 4 Kayu Ketmu Dewon Baru.
kayu klepu dewa dalu. Sing nomor 5 yaiku sak banjure gedang emas diiringi yaitu dewa sing bagus. Nyuwun sarana gedang emas tapi pengiringe njaluk dewa sing ganteng dhewe. Sing bagus dhewe nggih. Mula sok-sok pajeng iso nggo sasar sakmono akeh imam yaiku sing bakal ditrima yaiku boyo kesuwane ayu Dewi lara tenan. Arep nalen lho, pun kakang jaluk pamit aku bali kanan menyang negara. Tansah cetaketan saklebeting cariyos anyerusaken wonten wewengkon negari Ngamarta nggih Indra Prasta nggih Cintaka-pura. Leresipun wonten kelurahan Karangan Dempel Karangkwetak Klape Sireng. Lah dene kangge glisih crita cepete wong akandha mangun jiwa mungsa nggih joglo sampun dumugi wonten kelurahan Klape Sireng. Mila
Jomblo Sigra matur kelan Kanjeng Ramaniya gawe Semar Bujagati Nayantaka. Ning pinggire pengawan
yani wangine ning seweni rono nang katan apa sami rono datan Reaman mundi sing dadi kancamu. Besok gebade kula mangke. Nira Sumar muji syukur nang adane Allah Taala yo nak. Dene apa? Sliramu klarira Semar nganti seprene kasil pentas ana kene yo. Aduh mbok yo Areman. Iki dheweke wong iki pentas ana ndi sing duwe gawe sapa kajate apa man. Tole joglo nak Reaman. Wengi siramu klarira Semar sak rombongan pentas ana dusun Kepuanyar, Desa Kepuanyar, Kecamatan Mojo Anyar, Kabupaten Mojokerto. Lah iki sing dhewe gawe panjenengane Bapak Kafid lan Ibu Wati. Kajate mipil mantu nak. Iku mbok kajate mantu. Niku wae sing ada damel mati. Iya yo. Sing nyambut damel mati. Sore kok kaya tansah kumandang sak ben wengi ya nak ana radio suara Mojopahit gelombang 88,7 radio Podolaran gelombang 95,0 radio Jagat FM gelombangnya 102,9 dalah live streaming YouTube Budaya Official Pak Dalang Roman yo nak saka bening Gondang Mojokerto Jawa Timur yo loro apa Jawa Timur Pak ya mesti ae nek gara-gara kono kaware telu Semar Bagong Besur Jawa Timur lah nek ana gara-gara Semar cara Gareng Petruk Bagong lah iku gaya Jawa Tengah lah ngono Pak ngono lho iya tapi kan nak kebayang Jawa Timur cek dong aja jauh lakon Petruk dadi ratu ono pitruke lha terus Pak yo dhewe Bagong dadi ratu lha kok ono wayang cek dong arek-arek wong gawe Petruk dadi ratu ya kuwi ngawur ayane kepengin payu iki gelawa berang iki kabeh to sing penting wong dadi duwe lha tapi yo wete iki cek ro wete ngene Sore, siramu tak utus ngelamar menyang negara Diwara Watu jauh piadimu Bambang Semedi lan iki Dewi loro temen ya apa nak? Aduh man gak kaya-kaya kon man. Arek ngelamar ana pungkasane benduk karo Ndara ya iku Baladewa. Ndara Baladewa ngelamar ro Lesmana Mandrakumara putrane Prabu Dundana. Mantino. Benduk yo iya mas, makanya yang ulang teman-teman jodoh-jodoh sampai mesisan gitu. Terus tak tutup-tutup rumah dialih menikah peraya dapat nong. Itu peraya aku punya peraya mana kembang suri pacet dari. Lo kan siapa itu bayu pak aku lah kalau ada aja kayak apa. Ada itu kudu caranya bergaya macam gede-gede aku tak ejek-ejek lu mulai bayaran Pak Padi gak bayar cara minimal rokok 7-6 rok cepet Pak lagi lu gak saiki tok Pak kan jaman ruwahe biar yo ngono itu aku teko ngono wis ruwahe gopuk kabeh lu kok rokok 7-6 wah ngono Mbak ini kita omongno ya Mas ya gak banyak ngono ya ya, nek yaiku kadangmu sepuh sing wis suwargi kok omong aja lali pepundhenmu. Ya to, jok lali. Kira Semar derek kitun salam
marang keluargane Bapak Winata sing saka Patuk Mara Jombang. Iki kaya apa Pak dalang roman iki pratekan saka Patuk Mara Jombang kono malah diakoni anak karo penjenenge Bapak Winata Suwardi nganti digawe iku Jolo Widodo. Iku keparing saka Bapak Winata kono yo. Aja. Lah tibane yo semari kate mantu lah gak sijo iki. Apa? Lah iki yo semari kate mantu iki lho gak sijo. Lah tuwa saya undangan tak cetaki ono 3.500 undangan. Lah ngono kok nyetak undangan sak menung kae lho. Kate kok cara dumno nduk kakikmu ngono, Sing dumno sapa wong arek batu tak kok ketemu undangan 100 dikira belem gak mule-mule. 100 itu bagus sampai Andika tak kok ketemu undangan 100 iki, Pak. Sedino belum gak mulai-mulai isak bae kaya tutuk omah. Lah nek 3.500 itu ya gampang iki. Lah gampang, yo akale lho. Jare cara ngono kita mau kantong lah ya suwal terus wong lek duweni akal lah. Oh, terus ya nek pasake sing banter iku menek klopo lah kono. Terus ya undangan disok dhuwur klopo kono. Lah terus cek mawon ngalur kidul ketan ngulon sapa sing nemu undangan iku kula bowo ha yen nek kon tau bowo kok gak tau bowo oh kan kula lebih bowo tapi kan bowo nah iku ya yo bowo aku yo ngene iki kae bowo aku dibowo seneng tapi bowo balik ras-rasan aku lho iku lho muga-muga undangane iku to diterima wong man lah gak diterima wong lah kabeh undangan lho runtuh nduk cara ngono kali berantas man 1000 dilatar runtuh kok tengah kali berantas ya ngono jeblok baju lho kok ya nak boleh perkara kira Semar mantu yo tetep tak terus yo apa rek dayaku nak jenenge wong tuwa mosok ana kebongkar-bongkar sungu yo tetep tak sepuyung tetep tak botok. Lho iya tapi guru oleh gampang kok. Undangan karo tak cetak ya. Adem tak lebokno apa sablon. Lho niku lho. Dilebokno potensi barang nek nang Pak Jalan Roma undangannya. Lho ngono lho. Lah ngono gaji do yo. Lah yo Pak wirang sih bapakmu iki. Oh, mancik man yo kan. Arep njaluk waktu man. Waktune goro-goro, kebune nglayani gede-gede permintaane para kadang gitu lho. Itu tidak kabeh man. Ya ngono dijajal. Nah iki man. Iki jajal cantik bukaan. Cantik bukaan iki. Oh. Kon dilayat iki. Kek videone lak kenek Pak bukae aja iki upload bae isi dan ambelas saiki gini kok. Nah, ini. Nah, sing sing moco sing telepon iki lho. Iku lho Mas, dapat iki wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Cak Sairi saking Kutha Porong Bangsal badhe ngentring setunggal sambel kemangi nomor kali yang midas sating banyak. Oh, dengar Cak Sairi kan jalur rondo, Mbak. Kesane rondo, Pak. Wih. Ini membacanya harus menggunakan tenaga dalam ya, Saudara. Apa ana? Marwah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwun dalu Bapak Ki dalam Romani Dodo. Saking kula Bapak Sawiyadi Sukosari Bangsal. Kula badhe nyuwun gending jula juli tretek duwek. Hah? Duwek. Matur suwun grup penggemar Pelaras Glatong Glatong Gleb. Semoga Pelaras semakin lama semakin mantap.
Ya. Matur suwun Pak Sari. Apa mangga ngono iki ana tulisane diwaca tak iki lho bunguse nek jadi pematur musik iki maksude. Oh, bunguse. Dari Pak Catur bunguse. Ijin ngelajengaken iki saking kula Pak Lahuri. Nggih. Dusun Genengan Desa Banjar Agung. Kula mangke pun kesupen nyuwun gendhing setunggal sawung gledak nomor kali podang kuning. Matur suwun. Kepada yang terhormat Bapak Ki Dalang Roman W. Tempat pagelaran wayang kulit. Wah, kayak surat izin ngene. Loh, mana? Mau dilayani permintaan gending. Gending saya. Antara lain tunggal Blitar nomor kali Jatuh Buruk. Sebelum dan sesudahnya atas dilayaninya permintaan dan lagu-lagu saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Taman. Awas dong. Taman itu baca gua lalu ngapal notasi bisa tidak bendi ada pampang tak ngaku ngapal nama. Apa? Jare kan minta 3 rupiah. Terus kan minta jare kan 3 rupiah. Jare tak gawe jare jare nomor loro gak ono. Nah, kadeke dhewe pertama nomor loro gak ono. Tarik masih kon kapal subuh ini oleh mundur tuh kan itu saiki jombong jombong ulang ngono sih awake bapak nulis kaya ngoyo lha wong lakoni gak ono pikiran utawa nomor loro gak ono enak ya wis gak apa-apa monggo lanjut nggih iki sing Bapak Sukarmin Pajaran Utara ngoten lagi nggih niki Pajaran ya Utara sampun telas nih. Oke, matur nuwun pada kuwi Pak buka eman sak banjure. Tak banjure dira perpisahan sing liwat cara jalur WA nggih. Jalur WA. Ya, Wah, ayo, Wah. Sing iki sing dijogo niki tak waca dhisik. Saking Cak Roni Mercon ngabar karo Kiroman minta gending tombo kangen salam dari Cak Samadi Budaya Official. Oh, nggih. Mantap Cak Roni dulu, baik itu tak bisa. Karena dirimbuh kok ngono iku ya. Salame kagem Cak Budaya. Oh, salam kagem Mas Samadi. Nggih. Saking Pak Dawud niki dari dekat Lamongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang Kiroman Widodo yen kepareng kula nyuwun Juli Kang Niati. Matur suwun iki saking kula Bapak Dawud Jeragam Lut Sampangan deket Lamongan. Kula nyimak live streaming iki matur nuwun nggih. Turun deket Lamongan. Sinten niku? Pak Dawud. Pak Daud live nyimak live sing nopo niki? Soalnya niki di live paken 3 akun sekaligus. Oh, sing ngote telu anak. Tiko. Foto laras ya. Siapa ya? Bukan main. Anak budaya. Ada Budaya Official. Terus Ada Sukma Wijaya. Sukma Wijaya. Ada Bahtiar Bahtiar Alfi Channel. Bahtiar Alfi kok Bahtiar Cinta. Lagi biru sak. Bapak Poslian. Saking pimpinan untuk Eka Budaya Pak Polo Supodo. Pak Polo Supodo kangku mana? Ya, ya. Pak Polo mbok kena keresakan niku nyinden niku job sinden enak-enak titik. Terus aku dulure ngrewangi kelek neng embong nggih. Kiri gending ke Pelut Utawaremu. Nggih, pun minta pesawat arek-arek iki dicatet iki. Iki tak bajure wis dibodo barenge engko arek gedhe. Nggih niki saking Bapak Suparmon Sumber Wonosalam nyuwun gedeng Joko Gunung. Niki lagi dipiringaken kali Pak Jai kagem Mbak Denis lan ugi Wiyoga sedaya kula namung matur sembah. Nggih sari. Saking Bapak Syukur Jaringan Sari penggemar setia. Oh niki gendinge sampun kathah dados kula mawon nggih. Ingkang wonten dalem ingkang mirengake lewat streaming YouTube, mirengaken lewat senderan radio utawi mirsani wonten
wonten streaming YouTube niki kula waos absen kemawon. Mergi sampun kathah panyuwunan wonten terus. Ngaten nggih. Ngapunten. Balik tiga cara dirangkul 6 lagu man. Anjir. Tak set juga tak apa man jenenge sak tutukane 2 lagu, sak 2 lagu ping 3 man. Nggih niki saking Pak Dewa, kalau absen kemawon nggih. Halo Pak Dewa. Pak Dewa kalau mau si absen screenshot dong. Ayo foto-foto dong. Difoto dikirim ke grupnya Pak Dalang Jajal teh. Masih hidup masih hidup. Masih on atau tidak? Saking Haji Jupri ngemplak ngimbangan Mojosari. Apa? Monggo apa? Sore Mbak Yeni betul-betul. Saking Bapak Mursid Dilem Gondang nggih. Anggota Linmas Dilem. Oh, Bapak Kastan. Kok kastan? Napa niku sing jojo niku? Satpam, Pak. Oh, nggih. Bodoh ini lagi Hansu. Oh, Bapak Kansip. Hansuwi. Ansuwip. Nggih, niki Bapak Haryanto Sumber Jati Mojo Anyar. Wonten Cak Bogel. Suru. Dawar. Nah, tonggo. Niki saking Bapak Sunati Karanggieng Sekretaris Bubur. Oh, nggih, lali. Nggih, Pak. Matur nuwun. Bapak Alwi absen kemawon saking Pak Amor Klanting Sari. Nggih. Sundalu padahal saking kula Cak Modo. Pekuwon. Bangsal, nggih. Wonten iki Cak Jono Sambing Blantengah Mojosari. Wau sing kula yo screenshot niku Pak Dewa. Selalu yang screenshot adalah Bapak Topi Merah. Kayak sinten? Sopo nak? Saking Kebraon. Nah. Siapa Cak Satrio? Cak Satrio. Iki bengi melekan iki. Nggih kok mesti. Niki lho pun diparingi screenshotan hari ini Pak Satrio. Oh, Beni rasan-rasan. Mbak Dika rasan-rasan. Lho, kabare ngirim Pak Satrio iki lho. Dan terima kasih ya Bapak Satrio sing ada topi merah. Niki salajengipun wonten Bapak Joko Andika, wonten Bapak Sujak saking dusun Penambangan Balung Bendo. Bapak Sunadi Karanggieng, aduh cantik sekali, masya Allah. HP Inglani Pak Sunadi. Terima kasih Pak Sunadi, sing duwe tekan beca. Thank you. Sampun telat. Nggih, monggo keraikan padha laras. Didamelaken 2 lagu di medley cara tahap sepisan, monggo. Oh, niki nggih. Niki sing alus rene apa sing anu? Nggih, alus nang kasar. Tapi ngarepe ket alus nang munggurine kasar. Ojo dikasar dhisik kuwi. Jula-juli, trenek, mandhapi sawu gletak. Oke, monggo Jong. Retek manggap tahu gledak. Jono ireng-ireng waharangan
Rengoriman digawe sulingan tak sebul situk kan kono gawe parekan dhewe, gawe wetan kono situk. Ya anakmu Beriwati ku lho. Ya manuk dhewe-dhewe, manuk dhewe-dhewe, manuk dhewe-dhewe. Gelek nang maneh. Gedang ngono ta. Wis sing ngisok nyinden iki berarti sindene jaranan, Dor. Ayo. Anggene wong tuwa leti kaya tak dak nang jaranan mosok gak iso. Wis ngletek tangen mari entek lah ngono. Tangi. Lah gak tangi gak terus ya apa iki. Ayo melek. Jengele. Jura-juru tetek mudune nang sawu gledak nak panyunane kadang-kadang kabeh sing lumantar surat uga lumantar jalur WM. Lah lagu jak banjure dua lagu di medley. Nah, tapi yang ngono nak beberapa kadang-kadang mungkin gurung ngisi ana kerdus iku ditulis nama karo alamat pun tok
Gak ada kebalakon, gak ada angel-angel jenenge karo alamatnya pundi. Pun nulis ngoten mawon dilebokno terus kono yo. Nggih, Ya. sampun kuwatah. Wis akeh man. Lah mari ngono kok diundi nak iki kene Pak Dalang Roman kae tamak biyen dalang tahun 96 biyen yo gawe ngene iki yo. Iki minangka kenang-kenangane Pak Dalang karo penggemare. Dadi aja dinilai itu gede cilik iki kenang-kenangan tapi itu foto tali asih lho kok zaman. Dua lagu di medley berikutnya. Dua lagu di medley berikutnya ada sambal kemangi kalian sate bangil sesunai Kang Mas Sayari. Gimana? Kang Mas namanya. Ya, gimana? Biasanya rondo gantungan. Lah sakniki pun asal rondo. Rondo Banyuwangi. Dadosé rondone niku dijak ten bangil tumbas sate kali sambal kemangi. Oke, ora kersa pun. Monggo. Sing dhisik sak kersa. Monggo Jo, sate bangil karo sambal kemangi apa sambal kemangi dhisik mburi sate bangil terus.
tindakane Mas. Dut gue Pak, apa nak? Kalau menyambung pedhot ta. Niku kula sambung kula lim golek lim gak ono Pak. Talin jero upo tak kei idu. Wah, waduh. Oh nyambung kok golek lim gak ono. Ya kok kaya upo bareng ono kok kaya idu ya paling ucul ngono mang sambungane. Ngono gak cocok banget ya amri cocok apa namanya. Ya wis, Dut. Dre, iki mbok menawa ya nek ana kadangmu. Sing mirsani nduk kene utawa sing mireng ana nduk radio kelawan mirsani di YouTube. Belum channel ana budaya official Sukma Wijaya karo apa dene Baktiar Alfi channel telu mangnak. YouTube telu, radio telu duwe. Ini anu kene bapak teh anu duwe foto-foto ae. Ora apa geremong niku lho. Nah, boleh. Jadi mbok menawa sing kepingin ngersano nang Pak Dalaroman iso tindak ana dusun Plurejo, Desa Bening, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto Kidul kono. Ana ro pasar po jejer kengulon. Wah, ya Mas. Ayo Mas, lagu sak banjure. Permen terakhir lagu 2 lagu di medley. Ayo nak dari sapa kono. Niki kang dereng dilatasi nggih menika wonten Podang Kuning Mandap Blitar. Podang Kuning. Niki sing wonten niku panjenengan sak wonten terop. Podang Kuning Mandap Blitar. Blitar Podang Kuning monggo. Monggo. Mas Bapak.
semangat gumanung rawe kadang-kadangmu Sutresna budaya wayang kulit ya Lek. Mang sore ana cal kuwi saka Kutorjo, sumber kumbar Kutorjo. Ya pamor bokong dhuwur tarik. Uga ana dulurmu saka yaiku Kramat Tumenggung mang. Kani goro Kramat Tumenggung. Sepurane lali jenenge gak catet pokoke. Sing yo warung ya kaya ngono mang. Cung. Matur utawi kabeh ae Pak Amin Joko Ndamarsi lan liyane dolali adikmu dalam yaiku Mas Susilo saka daerah kono man iki lere tawo ilmu ngetan tenan pilang tambi mangrawur ini ya iso kerbu yang aku sak perlu kae dadi wono to ya gak iso jeneng gak iso nyidok dipiyak trek liwat jadi berumut-umut piyak trek liwat Bapak gimana nuwun rawuh sedaya gimana ngapunten belipun di Jawel siji Bapak siji lali nggih lali ya Man apa Jom iki karek bagane ya lah iki bagane ya iki cara mundi kebisan sing wis nglebon nama karo alamat ping 7 nek dipanggil 3 kali tidak ada orangnya berarti di sing mundi juga diwakilno sakersa kesinjen bintang tamu sapa nambung mangsa mlebu bareng telu manglo. Lah metu mangaya telu apa sapa? Carana Bu Sumaya ke Mbak Beniwati. Berjike malaman siapa demo? Siapa? Devi. Oh iya. Wis lho, nek Pak Darsono ngomong bahwa usaha apa ora perlu nah. Pak Darsono jangan tadi iki. Darsono apa ketinggalan? Lho sane. Nggih. Nggih, iki kali Bapak Darsono. Pak Darsono iki yo dalan yo pajak bab. Apalagi nek bapakne ngono nek cara misori-misori garo ngene iki. Nggih. Besok kan. Nggih. Tepangaken nama kula Dewi Sudarsono. Ya, terus. Iki kali Bapak Diman. Gitu. Ya. Lah ana Darsono e. Lho kan Diman Sudarsono. Oh, Diman peting iso saiki carang. Nggih, dadine Diman Sudarsono peting carang ngoten. Aduh, carang lho. Ya, padha tiba dirondong mundur kene ae. Iya berarti iki cara kepatun karo Mbak Siti, bener? Nggih. Apane elok tak enak kene yo. Nggih. Karena kok rokok dikit sih kok. Ya, kene akrab teman. Soalnya kita dulu kan ini toh Pak, teman waktu layangan waktu kecil toh. Ya, terus? Layangan. Terus? Iya. Kan kita layangan dulu. Bapak lupa toh? Iya, lari ya. Heeh. Aku sama Bapak layangan. Sambitan. Wis karo nak nek wong mulang wadon ya ora kabeh nek gak iki. Ya, wis menae. Ayo nak di sapa Devi diundi terus di undi dhewe monggo nunjuk dene apa ya monggo. Ayo sampeyan undi dhewe, Pak. Nggih, diundi karo monggo. Iku nang lagune lho. Devi iya. Devi apa? Oh Devi. Iya di Garu, lagu Garu. Kemana bagus banyak kadang-kadang lagu itu. Mau banyak kadang-kadang jadi lagu dangdut kawannya nyaut deh gue. Niku kula menunjuk. Nunjuk, ya. Panjang sing gowonten dhewe, Pak. Sapa Kula minus ngono. Ya. Kelihatan. Mosok.
kenalan. Lanjut. Galang ya, galang. Oh, dari kenalan ya, Pak. Iya. Coba nak dia pengen sapa iki? Oh, galang. Nadi. Ayo nak galang. Ya terus joku sekian nak. Sik ta, sik talang. Aku kok eling anu sih, cocok lampak anu apa nek wong nemokno manten ngono kae lho. Ngono gerakane. Ora nak. Besok diluk mulai otis. Lari rek. Apa awake kae? Iya nak. Nah. Alhamdulillah karep kene mama. Banyak. Itu sarapan milang. Itu sarapan lang. Oh, jorek maniku. Isi keramatku. SD, SD. Oh, tas SD. Oh, nggih. Limo. Sumpah SD. Sekolah kok. Limo. Nggih, niki kan nggih menika wah. Penggemar setia yang sudah lama sekali ini ya. Semoga beliau masih ada di sini. Entah ini sudah dapat berapa kali saya lupa. Pokoknya ini penggemar zaman hal. Saking Sonosari Balung Mendong. Sono pari. Persiapan. Persiapan. Sonosari Balung Mendong. Gimana kok? Bapak. Sunarko, sopir. Tak senang kok lu oleh mana? Ojo dari winginane ku yo oleh jak narko. Gua tak tahu. Yo. Pokoknya kowe. Diri oleh kok saya mana? Jago. Password kasih berpa boras. Glatong, glatong, Tibae apene arek-arek putus sampean tok kaya ngono. Winginane sampean yo oleh golek mani ya pemane ya. Nggih, kerja dai nggih kana sari. Nggih. Nah, ojo lari wis ulun nang Mas ya.